sowanmu ana ngarsa. Inggih, harus saking berkah pangestunipun Sang Prabu. Sowan kula mboten wonten hal setunggal menapa. Namung bekti kula mugi kunjuk Sang Prabu. Tak tampa Kakang Jayawikata ora luwih diastawaku genti tampanana. Inggih, sanget ing pamundi kula Sang Prabu. Diprayogake sikipun Kakang Jayawikata. Inggih ngestakaken dawuh. Diajeng Sriyani. Inggih Kang Mas. Toto Basuki sowan mono ngasane Kang Masmu. Adipati Jatasura. Inggih pangestunipun Kang Mas. Aku mundur pirsa kepiye sakwuse mapan dadi siji pinangka garwa Prameswari ing Kadipaten Blambangan. Rasane ngatimu wong ayu. Kula remen sanget Kang Mas. Menapa malih putra kula menika sampun ageng semoten menika. Iya wis ngakhir dewasa ora krasa Inggih sampun dewasa Kang Mas. Retna Kumala. Nuwun kula Rama. Ngaturaken sungkem kula kunjuk Rama. Genep aturmu tansah tok paringi pitutur piwulang bab tata basa, tata taksira ngono ya Dias. Inggih Kang Mas. Kedah menika. Iya. Tak tampa cah bagus. Sliramu pinangka calon kang nerusaken ing Kadipaten Blambangan. Kang tak gadang-gadang iso mikul dhuwur mendem jero. Iso dadi kasunyatan ora mung kandhek ana ing lesan. Inggih Rama. Sak saged atur pangandikaken Rama badhe kula estokaken. Iya. Diprayogake niku. Cah bagus. Nuwun inggih Kang Rama. Ngene Kakang Patih Jayawikata. Inggih wonten dawuh. Nggonku nimbali Kakang Patih Jayawikata kuwi merga ana wigati kang bakal tak ngendikake marang Kakang Patih Jayawikata. Senajan akeh para narapraja lan kadang sentana nanging mung Kakang Patih Jayawikata kang tak kersake sowan. Inggih. Merga saking wigatine perkara kang bakal tak ngendikake marang Kakang Patih Jayawikata. Inggih. Mula aja lali, mengko kang dadi kabeh ngendikaku diratakake karo prajurit kadang sentara lan kaya nalika praja ing Kadipaten Blambangan teh. Inggih. Tansah ngestakaken dawuh. Lajeng saksampunipun Sang Prabu paring pangandika blita. Pisawana menika wonten wigatos. Keparenga tumuli paring dawuh. Punapa inggih dados wigatosipun saengga nimbali dhateng inging patih lan para kawula. Kakang Jayawikata Inggih. mirna rungokno. Diajeng Sriyani lan putraku Retna Kumala. Inggih. Inggih Kang Mas. Padha mirengna, padha meneana. Apa kang dadi pangunek ning atimu magepokan karo katentremaning praja ing Blambangan Diajeng lan kowe putraku Retna Kumala. Inggih Rama. Dadi aja tida-tida yen kepengin matur-matur wae karo. Dadi mangerti. Inggih. Yen aku sawetara ora sopan netepi kewajibanku ana ing ngarsane Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Lajeng wonten perkawis menapa Sang Prabu? Ayo perkarane karo kemajuane tata pemerintahan ing Kadipaten Blambangan. Aku kepengin mandiring pribadi
kepengin jumeneng ratu raming jejering adipati. Ora kepengin sowan ana ing kraton Mataram. Yen perlu Mataram bisa manungkul karo Kadipaten Blambangan teh. Nyuwun pangapunten. Kepareng kula badhe ngunjuk atur mbok bilih wonten lepating atur kula ingkang agung panaksananipun. Ora dadi ngopo teh. Menawi saking pamanggih kula lajeng kekiranganipun menapa Sang Prabu mbok bilih. Yen saking pamanggih kula mbok inggih panjenengan tindak netepi wajib wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrawati. Mekaten mbok bilih pamanggih kula wonten lepatipun nyuwun pangapunten Sang Prabu. Nggih Kang Mas. Kula nggih sarujuk kalian Nggih, pamanggihipun. Nggih pamanggihipun Kirana Kakang Patih Jaya Jaya Wikata. Wikata. Kula sampun trimah kok Kang Mas dados garwa Kanjeng Adipati. Lah nggih ngaten, Pak. Lah nggih. Menawi kula Piye? Kang Putra tansah manjurung dhateng kesanipun Kanjeng Rama kepara kula badhe ngempalaken para wiranem kangge tambahing kegiatan wonten ing Kadipaten Blambangan menika Kanjeng Rama. Bagus nomor. Ayo kaya ngono. Kakudangane wong tuwa guluh anakmu wong ayu. Kok ya piye to nek iki kok kaya ngono? Awakipun piyambak menika putranipun, kula menika putranipun Kanjeng Rama, Kanjeng. Kula ugi nderek kesanipun Kanjeng Rama. Mbok ya wis. Ibu wae wis trima lho, Le. Dadi bojone bapakmu. Kang Rama, Kanjeng Adipati aku wis trima. Lah ngopo kowe kok ya malah durung Wis cukup ngenane bapak diajeng. Rama. Diajeng tak rembuki karo Kakang Patih Jaya Wikata. Aturmu tak tampa wong ayu. Aku yo ngerti yen sliramu ki nrimo dadi garwanipun Kakang. Nanging pun Kakang kuwi gegayuhan kang luhur kang luwih dhuwur. Kanggo mulyake muktekake anakmu. Yo Retna Kumara. Nggih sampun to Kang Mas. Mongko dhisik dirungokke sithik wong ayu. Nggih. Kakang Jaya Wikata. Wonten dawuh Sang Prabu. Aku nedha nrimo banget karo aturmu mau. Inggih. Yen aku supaya sowan ana ing kraton Mataram netepi kewajiban nggonku kudu asok ulu pekti miwah blondong pengareng-areng. Inggih. Nanging aku beda karo penemumu teh. Tinimbangane saben taun saben waso aku kudu asok ulu pekti miwah blondong pengareng-areng. Luwih becik tak gunata kemajuane Kadipaten Blambangan supaya para kawulan Narapraja ing Kadipaten Blambangan saya maju lan kencar-kencar teh. Inggih. Mbok bilih sedaya kawicaksananipun Sang Prabu sampun kanthi kapenggalih. Menika ing kula menika namung marangkana wontenipun namung badhe ndek sekedhi jumurung. Mekaten Sang Prabu. Dadi tiramu tetep netepi kewajiban apa kang dadi kersane. Iki kados menapa kula ngrangka dalan Bagus teh. kula ingkang sowan kan. Iya. Ditimbali teh. Mangke to di sana. Inggih, tinggen nembe sowan. Kula katemben pinanggih. Sepisan menika lha panjenengan menika priyambun saking putri ajeng sinten ing dados jejuluk nami panjenengan. Iki kula tumenggung ngalap-alap saking kraton Mataram. Kula menawi wonten kepareng dalem kula badhe munjuk atur wonten ngersanipun Kanjeng Adipati piyambak kula Nggih, langkung prayogi. Mbok bilih boten perlu lidasi lambung menika aturipun tamu ing nembe sowan menika. Iya. Kakang Jaya Wikata diprayoge.
Tumenggung Alap-alap. Kula sampun midhanget saking ngatur Jengandika lantaran kalian Kakang Patih Jayaganda. Leres Kanjeng. Ngaturi kasugengan sak rawuh Jengandika wonten Kadipaten Blambangan. Inggih. Kula saderengipun muncul atur wonten ngersanipun Kanjeng Adipati. Lepat nyuwun pangapunten dalem. Boten dados menapa. Wigatosipun mekaten. Kula tebih saking Kraton Mataram dipun utus kalih sesembahan kula supados nakyenaken Kanjeng Adipati sampun sawetawis wedal boten sowan wonten ing Kraton Mataram. Boten pasok glondong pengareng-areng. Menika wonten perkawis menapa Kanjeng? Kanjeng Tumenggung Alap-alap. Iki kula. Panjenengan menika namung dapur kautus. Pramila mangke sak konduripun saking Kadipaten Blambangan. Panjenengan kula matur wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Bilih Adipati Blambangan Adipati Jatasura nembe gerah boten saged sowan wonten Kraton Mataram. Nanging Kanjeng kula dipun paringi purba lan wasesa. Panjenengan kedah sowan wedal sakmenika kula kanthi wonten ing Kraton Mataram. Mesti kowe ngerti gerah apa mesti ngerti gerah dasar mula kowe lang terus matur wae yen diparingi purba lan wasesa. Njur karepmu apa? Iya. Panjenengan kula aturi nyapaken sedaya para walut kula dipun paripura wasesa menawi panjenengan boten pareng nderek kula sowan wonten Mataram panjenengan badhe kula rangket. Kliwikan dadi grojokan. Tembung Alap-alap Kula metu alun-alun tak paringi pamit. iya sendika nyuwun tawahi pangestu Kanjeng. Sak pangeran ora dadakan lain. Tumenggung Alap-alap wis rumarap sawanungan sapute. Mula Jawa dikangelan. Putraku Ratna Kumala ketak kewan Jogolo. Kakang Patih Sendika jauh. sendika dawuh. Sendika dawuh. Diajen padane ruwana rasane Gusti ing sanggar pamujan tansah tinus kamulyan mukti ing Kadipaten Blambangan.